Sama asal katang, gak katang bayar. Oke. Ikan dosa kan pinter. Kayak zaman nggak ada buatan. Sama nak mancing ya, satu lagi yang besar. Oh enggak. Tulam napa mawon? Niku gurami lah, gurami niku. Gurami. Tidak lari, tak puluh lah. Per kilo. Wah, wis angin. Nggih lah. Limo lah menen. Tak melebet mboten bae. Masih temen. Oh. Nggih mancing ngene iki. Tak mancinge bayar nggih. Temen ka oleh ya kapal. Letel ya tiga. Nggih. Oh nggih. Setengah kilo mboten mboten angsal nggih. Ya angsal. Wong lek titik ate napa. Hmm. Kilonan ya. Kilonan. Kecilin ya sama jurnal lagi. Patin nih, sing kuat ini nih. Ini patin. Ini nanti larang. Nih gitu kali. Oh, jenis apa nih? Gak apa, ini gak ada akur aja mau ngatain. Oh. Mari tarik ngatain salam, tak tuk. Hmm, PE mana-mana pia Mbak Boten? Boten kekatahanan nih Pak, kok nih kekatahan Pak. Niko, panggilin apa Niko? Niko nggak ulam. Iya untuk. Boten nggak tenik ulam. Ulam biasa. Oh. Kan nggak tenik kan tambahan Pak. Larang larang nggak tenik Pak. Iya. Karena asli nih gua ikan jato. Tak paten nih Boten mangan Niko nggak? Boten mangan koki koi nih. Masalah kan mangan kan bener lah kata. Oh. Anu kutuke barang. Oh, gak tambah dipangani kok liyane. Ini mboten mboten. Ya wis warek dipakani tiyang. Mangan kan mboten pun tata. Ben nggih. Seluwe-luwe, kecuali gak ana pengunjunge bahaya. Oh, ngene ngono kan yo ana. Atene kula kuareken kasemuja. Nggih. Nggih dibatasi kan. Maksude PE penjualan nggih. Nggih kan mun sakit. PE ngenten lho maksude untuk pakan sehari 5 kilo. PE ngonten maksude. Sak payune. Amin wae lan. Lah nggih niku. Wayahe misalkan dibatasi. Misalkan setengah botol mboten niki 6000 wonten. Oh, begini iki to. Wonten kok nggih. Wala makane ae. Koe kok tuku mana arek. Salah ya bundi mereka salah mereka loh. Oh sama mereka oh daerah mereka lah ini kan apa dibangun nih ke anyar bundi oh mau di paving nih warung. Oh warung jadi masuk teng daerah yang tenang ya enggak lurah oh anu kadane deso bumdes ditemukan tahun pinten nih ya. Lah pas kula nggih, kula tas alin ngene iki mbok nenten. Oh. Anu ta, maksudnya enten pundene ta? Nggih niku pundene. Mbah sinten? Mbah Sumber. Mbah Sumber dhuwur. Iya, Mbah Sumber. Ceritane niku ya napa bae Semerap ngene. Mboten Semerap kula niku. Oh, nggih sing Bapak Talas mriki ngonten ae nggih. Oh, nggih, kalen tak mriku nggih. Mboten apa? Ya mboten apa? Maksudnya ziarah ngoten kan. Oh, mboten apa? Kok kan tujuane jujur nggih mboten apa? Sampeyan tujuane elek. Niku napa tujuane elek? Balik nomor. Bapak di bahasane sampean mari rame gitu sampean. Kok ada rumun. Oh. Ini rame kali tiang ngoten pun ada rumun tambahan tadi. Oh, ngoten ya. Mboten asal niku mboten. Padahal asal sing gawe pelarian ngono ya. Rame-rame mboten nak. Hmm.